Anakku sayang, sempaknya sudah ketemu. Belum ini Mami, belum ketemu. Di mana ya Mami ya? Aduh, ya wes minggir tak cariin aja. Oh iya ya Mami silakan. Lah iki ono ini lho sempaknya bapakmu nyale. Ya wes. Bayan yo, ya lain kali sayangku kalau cari itu dilihat pakai mata ya. Oke, anakku pinter ya. Oke. Oh, ya makasih Mami. Nanti lain kali nggak ngulangin lagi kok ya. Makasih. Cuancok. Nah, di sini sempak itu, cok. Tanya no jenenge sapa di Sarmi ku. Ah, di delokno di sempak iki. Ya nanu sih momo. Ayo, wes golono sik. Golono sik. Tako ae kon niku, cok. Tak suat barbel lho kon ayo. Gelem kon penyet ndokmu kon. Ojo ta, iki wis ndok satu-satunya Mom. Wis gak ono Mom. Sempake gak ono wes golono ayo. Lek misal ono kon tak tukono daster apa bikini 10 mau Mami. Kon yo nek sampe ono yo, sampe ono omahmu tak bongkar iki to, kamarmu tak bongkar. Dan kon turu kono nek klesetan ngono arek gak kanggo kon niku. Oh, awas kon nek ono yo. Sumpah awas kon. Kok iso ono cuk perasaanmu gak ono lho. Iki apa? Iki apa? Ono lho cuk. Mom, iku duduk sempak, Mom. Duduk sempak menungso iku sempak iku Dani. Donak gede lu ukuran SSSS. Iya. Rini yo kon, kanto kon yo. Alah yo ngapa maneh. Hei, gak kena. Arek gak kanggo ngono ku. Cuk.